Angucap siji ulama Imam Abdullah Stane Kaputra Dening Sulaiman Asimiyo ingkang bangsa anata isun angarungu sakiwu singapatima kang ibu se Abdul Qadir nalika zahir kang putra mangka pati mau se anaina sauji masa anak isun terasa anasa piasu sunisun arahin angingatan anak ningali nyatane tanggaling rondong mangka ujayong ake saking wong desa jalan kaparehe tingkat kita apu sama pandu Fatimah Amus Aris maring kami sadaya patutlah sirah kabeh mangkoi sunah karya tanda Satina iki ora sanu suana isun muhidin kana apa nyata isun dina iki tanggaling bulan Ramadan pane isun taklid bahe dari sirak madira asmuni puasa masa daya amun kaula anut kewala saharju kaum jailani samita klid sadaya semuhi binti kae risam pura mangkana ake wong yang desa manjing jae
lan tutur yen dina iki puasa deni sami aningali tanggali bulan Ramadan angin jalan kabeh kebetangan sasangka iku kanda karma iya saya Abdul Qadir Waro tanggali bulan Ramadan paran dene masih alik tur masih kundang sesepang terkena wangan tingali wonten nalika Abdul Qadir jalan nalika bobot kang ibu kang umur sawida